Rasa siswa muda atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur suwun saged rawuhipun wonten ing kempalan telu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodok para putra atur pambagya matur mring bapak ibu sedaya padha bantu pikir lan tenaga serta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodok tasa suwun dumateng pangeran saged temenan netepi kewajiban nderekake dawuhing pangeran ingkang kasebat wonten ing Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dadi utusan bahu dawuhing pangeran rasa siswa muda atur pambagya matur mring bapak ibu sedaya matur nuwun sanget rawuhipun wonten ing kempalan telu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodok para putra atur pambagya matur mring bapak ibu sedaya padha bantu kelawan jiwa raga serta bantu pikir lan tenaga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodok serta sesuwun dumateng pangeran saged temenan netepi kewajiban nderekake dawuhing pangeran ingkang kasebat wonten ing Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dadi utusan bahu dawuhing pangeran selamat datang seruan kami selamat datang di tempat ini salam kami dengan bahagia selamat datang semua riang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua pada malam yang mulia ini terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna bila ada kesalahan kami mohon kami dimaafkan selamat datang seruan kami selamat datang di tempat ini salam kami dengan bahagia selamat datang semua riang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua pada malam yang mulia ini terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna bila ada kesalahan kami mohon kami dimaafkan selamat datang seruan kami selamat datang di tempat ini salam kami dengan bahagia selamat datang semua riang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua
Sugeng rawuh para tamu para mreksa ingkang wonten mriki monggo sarengan suka gembira sedaya monggo sarengan suka wonten ing mriki sugeng rawuh. Atur sugeng dumateng kang samya mireng amriksani tiyang putih ireng meleng-meleng ampun ngantos samya glendeng najan putih ireng akeh wong seneng najan Allah asale saka manungsa tasih ngertos babing agama para mriksa ampun ngantos sampeyan kandha para mriksa ingkang prasaja matur sugeng dumateng kang samya mireng amriksani tiyang putih ireng meleng-meleng Ampun ngantos samya glendeng najan putih ireng akeh wong seneng najan Allah asale saka manungsa tasih ansih bab ing agama para mriksa sampun ngantos sampeyan kandha para mriksa ingkang prasaja matur sugeng dumateng kang samya mireng amriksani tiyang putih ireng meleng-meleng ampun ngantos sampeyan glendeng najan putih ireng akeh wong seneng najan Allah asale saka manungsa tasih ngertos babing agama para mriksa ampun ngantos sampeyan kandha para mriksa ingkang prasaja atur sugeng dumateng kang samya mireng amriksani tiyang putih ireng meleng-meleng ampun ngantos sampeyan glendeng najan putih ireng akeh wong seneng najan Allah asale saka manungsa tasih ngertos bab ing agama para mriksa sampun ngantos sampeyan kandha para mriksa ingkang prasaja. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma dina siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim
siratal anbiya wal mursalin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma dina siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad Ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma dina siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin tahun 45 bangsa kita wis merdeka Pancasila dasare negara ilang rekasane mongkeri mulyane merdeka merdeka direbut kanthi rekoso nganti akhir zamane merdeka kita supaya tentrem anggone merdeka ayo para kanca kita urip zaman merdeka kudu bisa nulis sarta maca mudi saben dina karo guru sarta kanca aja babar pisan rasa siswa gembelengan pedendengan ora ngerti tata krama kudu ngerti ngamalake Pancasila tahun 45 bangsa kita wis merdeka Pancasila dasare negara ilang rekasane mongkeri mulyane merdeka merdeka direbut kanthi rekoso nganti akhir zamane merdeka kita supaya tentrem anggone merdeka ayo para kanca kita urip zaman merdeka kudu bisa nulis sarta maca mudi saben dina karo guru sarta kanca aja babar pisan rasa siswa gembelengan petentengan ora ngerti tata krama kudu ngerti ngamalake Pancasila tahun 45 bangsa kita wis merdeka Pancasila dasare negara ilang rekasane mungkeri mulyane mudi kamardikan direbut kanthi rekoso nganti akhir zamane merdeka kita supaya tentrem anggone merdeka ayo para kanca kita urip zaman merdeka kudu bisa nulis sarta maca mudi saben dina karo guru sarta kanca aja babar pisan rasa siswa gembelengan petentengan ora ngerti tata krama kudu ngerti ngamalake Pancasila tahun 45 bangsa kita wis merdeka Pancasila dasare negara ilang rekasane mungkari mulyane mudi kamardikan direbut kanthi rekoso nganti akhir zamane merdeka kita supaya tentrem anggone merdeka ayo para kanca kita urip zaman merdeka kudu bisa nulis sarta maca mudi saben dina karo guru sarta kanca aja babar pisan rasa siswa gembelengan petentengan ora ngerti tata krama kudu ngerti ngamalake Pancasila One, two.
Agama kita agama Islam mawatone ra awarni sekawan siji Quran loro hadis telu isma ping pakiyas tumrone kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo agama Islam mawatone ra awarni sekawan siji Quran loro hadis telu isma ing pakiyas tumrone kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo agama Islam mawatone ra awarni sekawan siji Quran loro hadis telu isma ping pakiyas tumrone kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo agama Islam mawatone ra awarni sekawan siji Quran loro hadis telu isma ping pakiyas tumrone kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo yo prakanca dodolan ning jaba madang bulan-bulane kaya rina rambulane sing awe-awe elingake aja padha turu sore yo prakanca dodolan ning jaba madang bulan-bulane kaya rina rambulane padha turu sore yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan-bulane kaya rina rambulane sing awe-awe elingake aja padha turu sore yo prakanca dodolan ning jaba padang bulan-bulane kaya rina rambulane sing awe-awe elingake aja padha turu sore yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan-bulane kaya rina rambulane sing awe-awe elingake aja padha turu sore yo prakanca dodolan ning jaba padang bulan-bulane kaya rina rembulane sing awe-awe elingake aja padha turu sore yo prakanca dodolan ning jaba padang bulan-bulane kaya rina rembulane sing awe-awe elingake aja padha turu sore yo prakanca dodolan ning jaba padang bulan-bulane kaya rina rembulane
padha